Ya Hanan ya Mannan ya Qadimal Ihsan Bahru Judik Malyan Judlana Bil Ghufran Ya Hanan ya Bahru judik malyan jud lana bil ghufran Assalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya Yeah.
Rahim Ya Rabbana Ya Karim Aslil Khalifatana Wa Aunahus sarang-sarang notoniatipun
Mugi-mugi kita sedaya anggenipun mas pikantuk ilmu ingkang nafi, dhateng lantaran kawilujengan kita sedaya donya ngantos dumugi akhiratipun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi yusalli 'alaikum wa malaikatu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatum yawma yalqawnahu salam wa 'adallahu ajran 'azima. Wa utai Allah iqwaladzi dzat yusalli kang paring rahmat sapa ladzi 'alaikum ing atase sira kabeh. Wa malaikatu lan pira-pira malaikat Allah liyukhrijakum supaya ngetokake sapa Allah ing sira kabeh minad dhulumati saking pira-pira kahanan peteng ilan nuri maring kahanan kang padhang percaya. Wa kana ana bil mukminina kelan pira-pira wong kang padha iman iku rahiman dar kang welas. Tahiyatum yawma yalqawnahu tahiyatum taib tahiyate utawa rerubane penghormatane mukminin yawma yalqawnahu ing dalem dinane padha ketemu sapa mukminin ing Allah salamun iku uluk salam wa'adalan nyawis sange sapa Allah lau maring mukminin ajran ing ganjaran kariman kang mulya. Artosipun kirang langkung walladhi yusalli oh si bingin kok durung diterang geng bingin kok dikir durung diterang geng nggak dibocor nggak tak terang geng keliwatan geng ya ayyuhalladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihu bukrata wa asila. Wingi diwaca ning gurung diterangke. Lewat mergo kesusulan nerangke NU. Entar terangke iki. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. He wong kang padha iman udhkurullaha dhikran kathira ingatlah kamu sekalian kepada Allah dengan ingat yang banyak. Wasabbihu bukrata wa asila dan bertasbihlah kamu sekalian di waktu pagi dan sore. Maksudipun dikir menika eling maksudnya. Jadi nek zikir niku asline eling, elinge ati maring Gusti Allah. Ah sing dikarepake tembe iki napa? Zikir niku sing jeneng dikira rangkeane kalimat. Rangkaian kalimat yang ada nama-nama Allah iku zikir. Jadi zikir itu kalimat sing ana asmane Gusti Allah. Asline jenjane zikir niku ya elinge ati maring Gusti Allah, ngoten. Dadi apa sing jeneng zikir? Zikir iki ya kalimat sing ana asmane Gusti Allah. Ha kaya dene napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Pokoke kalimat apa wae sing ana asmane Gusti Allah. La ilaha illallah dzikir. Subhanallah dzikir. Allahu akbar dzikir. Cari sampean Allahu akbar takbir la iya. Takbir iki ya klebu dzikir. Ngoten dadi isine dzikir niku umum akeh nggih. Dadi isine dikirke apa wae kalimat sing ana asmane Gusti Allah itu namanya zikir. Dadi ora kok zikir mung la ilaha illallah bukan hanya itu. Kalimat apapun ya, kalimat-kalimat sing di ana asmane Gusti Allah. Napa? Subhanallah zikir.
Allahu Akbar, dikir. Alhamdulillah, dikir. Senajan Alhamdulillah ikut jeneng apa? Tahmid. Ya ikut kelebu dikir. Subhanallah, tasbih, ya dikir. Allahu Akbar, ya dikir. Lho Allahu Akbar ora takbir. Lah iya on nyebut asmane Allah iku jenenge dzikir. Ngertos nggih? Nah, mulane nek upama ana wong mati. Ana wong mati biasane nek mlebu nang kuburan sok diadani napa mboten? Diadani. Adzan iku cara jawane napa? Adzan iku aweh pengertian panggilan, gitu nggih. Panggilan salat. Dadi seko adzan kuwi aweh ngerti. Adzan nang kuburan padahal adzan iku aja-aja salat. Lah wong mati kok dijak salat iki piye? Mang angen-angen pikir kabeh. Sak mirang mboten nek mayit iku wis dilebokke nang kuburan engko terus di adzani. Mongko tujuan adzan iku ora ya aja-aja salat. Temu hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, mrene ya padha salat, mrene ya padha salat. Kan gitu. Nggih mboten? Hayya 'alal falah, mrene ya padha golek kebahagiaan. Lah iki wong mati wis dikubur kok diadani iki jak salat ya wis ora iso salat. Wis mati. Nggih to? Wis mati nggon sama sok diadani mboten? Nggih. Ah ngopo kok mang diadani? Napa Bu? Sok diadani napa mboten? Tak terangke, dipikir. Ngaji karo moti kok aja asal melamelu wae. Senajan ngaji kali kula, tapi harus berpikir. Aja dadi pedus. Maksudnya melamelu, melamelu ora ngerti rembug kaya kalkun wae. Ning-ning. Adzan iku aweh weruh, aweh ngerti pada orang supaya nglakoni iso. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Mrene ya padha salat. Ampun paham? Anak nang kuburan iki wong mati kok diadani iki apa wong mati iki iso salat? Pikir nggo rasio sing sehat. Engko sampean geng arani, kae moti mesti Muhammadiyah, ngono to? Ah ki wong koplak. Ora ngerti. Rungokke sik. Nang kuburan wong mati kok diadani. Pada adzan iku ra aweh weruh salat. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, mrene padha salat. Lah wong mati kok diadani iki kepiye? Mula hukume ngadani mayit nang kuburan iki makruh. Napa? Ngopo masalahe? Ah wis mati kok diadani iki piye? Cak salat arepan. Gelem. Oleh mati we seraiso adus kok. Mang ditusi, nggih to? Ditusi. Raiso adus ditusi. Mula pupung samkre jek iso adus, nggih to, adusa. Pupung urung ditusi, ngono lho. Persiapan, nggih. Pun paham? Sing dijak salat iki wong urip apa wong mati? Nah, mula wong mati kok diadani ke hukume makruh. Kecuali, nah niki lho. Kecuali lek adzan iku niate zikir. Nah niki lho. Nek niate zikir senajan kalimate adzan niat zikir iki ora makruh. Sing makruh ora niat adzan. Anjo saiki nek upama ana wong mati terus diadzan iki sing adzan iki biasane sok niat apa? Nah, niku mungkin pirang-pirang doa
adzan yang orang ngerti niat. Aja ngono. Nah, saiki nek ngaji nang kene aja melamelu rungokke. Nggih. Dadi ngerti sing mendasar. Piye hukume ngadani wong mati nang kuburan makruh? Ngaten mawon nggih. Makruhke ora apik. Ya apik ras mang dadani. Lah ngoten. Kecuali nalik ngadani mawon jo dikir utawa niat dikir. Lah nek adane niat dikir iku ora makruh. Apa hikmahe? Hikmahe wong mati diadani iki termasuk ngurangi siksane Allah. Iki nek cara pengendikane Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Dadi makruh orane tergantung niat. Nggih, badan. Nah, nek niat iki niat zikir ora makruh. Nek niat adzan makruh badan? Iya. Mun paham? Insyaallah. Dah. Iki zikir. Nah, saiki nek apa mau ana wong mati? Wong mati dikupung kiwa tengene maca Quran kabeh. Iki wong mati iki diwacake Quran nang kiwa tengene, krendone utawa bandusane nang kene. Kiwa tengene menungso kabeh padha maca Quran kabeh. Iki wong mati iki ya ora le apa-apa. Kok ngono lah iya. Quran wis dawuh. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idza quri'al Qur'an, apabila Qur'an itu dibaca, fastami'u lahu, rungokno. Fastami'u lahu, rungokno. Wang situ la'allakum turhamun. Nek kowe gelem ngrungokke oleh ganjaran. Iki sing kon ngrungokke iki wong urip wong mati. Nah. Masuk akal ora? Nah, nggih to. Rungokke sik ora semangsa kok susu nudun-nudune Mukti Muhammadiyah. Ana wong mati diwacake Quran nang kiwa tengene kuwi wong mati niki jajan iki krungu. Cara hadis Nabi wong mati iki krungu nek diwacake Quran, ngerti karo wong sing mikul nang kuburan ngerti. Aku iki dipikul, aku iki sebab rohe ora mati, sing mati ku rogone. Nggih to? Lah mula wong mati iku ngerti sapa sing gotong, sapa sing ngedusi, sapa sing mendem, sapa sing ngedunke saka bandoso nang kuburan iku ngerti. Sapa sing ngajake ya ngerti. Aja mau prosalene saiki nang kene iki ana wong mati diwacake Quran nang kiwa tengene kabeh wong-wong iku padha maca Quran. Iki wong mati mau sing diwacake Quran krungu mboten? Krungu. Ora iso omong. Saged nggih? Krungu ora iso omong, tur ora oleh gan. Iki sing dadekne muskil nang kene iki. Saya nek wong wis nang ndi kono masyarakat ngendi wae anggere wacake Pak ora mati wacake Quran ngono kuwi. Saya tak terangi sing sak jelas-jelase. Ora masuk ke susu percaya-percaya ni ora usah. Mangangan-angan sik. Dadi mukti nerangake nek ana wong mati diwacake Quran nang kiwa tengene iki sing wong mati krungu mboten? Krungu ning ora oleh. Aku ngono sebab wong mati iki wis ora diperintah ngrungokke maca Quran. Lho. Masuk akal mboten? Sebab wong mati iki wis ora diperintah kor ngrungokke maca Quran. Nek isih urip, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Nek jek urip, lah aku maca ngene iki sampean krungu mboten? Nek ora krungu budhek.
Asapan ngrungokke mboten? Nggih. Oleh ganjaran. Nggih. Nah, ngoten lho. Ni nek sampean mati ora oleh. Mulane ras mang mati. Nggih. Nggih to? Ora usah mati sik. Nggih. Warek susu meneh. Ngrungokke. Wong mati sing diwacake Quran mau oleh ganjaran mboten? Apa sebab e? Ora urip, ngono. Jawabe napa? Ora sebab sing diperintah Al-Qur'an iku wong urip. Nek wong urip diperintah ngrungokke nek ana wong maca Qur'an. Iku lek ganjaran. Ha iki wong mati kok. Ha padha wae maca Qur'an kiwa tengene kebo sapi. Kebo sapi e krungu. Ana wacan Qur'an ya krungu. Apa njok diganjar kebo sapi iku? Lah padha wae nggih to kebo sapi iki diwacake Quran ya ora oleh ganjaran. Jare sampean lho wong mati kok padake kebo sapi piye to muti iki lah. Ra ngono to sampean. Ngene. Padha-padha lek ora dikhitobi. Sama di dalam apanya? Wong mati wis ora dikhitobi, wis ora di kon ngrungokke maca Quran. Lah kebo sapi senajan urip ya ora kon ngrungokke maca. Dadi ku sama-sama itu. Mula ora oleh ganjaran. Sing jelas wong mati sing diwacake Quran iki ganjarane maca Quran ki bali nanggon sing maca. Anak semua cokoran aku Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Iki ganjarannya nggonku. Bali nang nggonku senajan aku maca Qur'an maca Yasin nang nggon wong mati iki ganjarannya balik nang nggonku. Pun paham? Aja sing mati ora oleh apa-apa. Wis paham? Sing jelas wong mati diwacake Quran iku senajan ora diadresi apa-apa iki wong mati ki tetep oleh berkahe maca Quran. Lho siji lho nggih. Oleh napa? Nah, nek berkah ki ora ana perintah ora ana larangan. Mudeng mboten? Dadi wong mati diwacake Quran nang kiwa tengene nika iki ora oleh ganjarane maca Quran. Nek ganjarane balik nanggon sing maca. Paham? Ganjarane balik nanggon sing apa? Maca. Anjuk wong matine oleh berkahe maca Quran. Wis paham? Aja sok elu sing mendasar ngerti kok aja rono melu rene melu ora ngerti rembug wala takfu ma laisa laka ilmu nek ora ngerti ras mang manut. Nah, ngoten mawon Quran ngene iku kecuali nalika maca Quran iku wis diniati niat ingsun tak maca Quran ganjarane tak aturke jenazah iki. Oh, ngoten nggih. Iki iso maksudnya niat ingsun maca Quran ganjarane tak aturke Pak Suto Wijoyo iki. Nah, ngertas nggih? Ha nek kaya ngono berarti lek maca Quran mau ganjarane diilekke rono. Nggih. Ha iki njuk iso oleh ganjaran mboten? Ha iso bisa-bisa. Pemaham. Sing ora ngono iki nek teko ujug-ujug maca Qur'ane. Biasane ndeso ora iso ngoten. Mbok kei keterangan sik, masyarakat iki dikei keterangan sik. Supaya ngerti. He Pak, sampeyan nek maca Qur'an nang kene supaya diniati iki ganjarane diparingke Pak iki. Ngoten lho. Padha karo Yasinan nika. Undang Yasinan sok giliran to nggih? Nah, nyuwun karo Pak Kiai, Pak Kiai nyuwun tulung mangke ganjarane maca Yasin niku dipun hadiahke Pak Suto, bapak kula padhane ngoten nggih. Oh nggih, sedaya mawon ngoten. Ha iki engko nek Pak Kiene wis ila hadrati ngoten nika, angko lanjut wis diadresi. Sampo-sampo sapa
Gusti Pak Suto. Iki golek maca Yasin iki ganjarane iso nangon Pak Suto. Mergo apa? Wis dialamatke. Dadi nek meng semata-mata niki mau ana wong mati wacake Quran, iki tetep ganjarane iki balik nanggon sing maca. Ning wong semati tetep oleh berkahe maca Quran. Sampun paham? Lah mula sak bisa-bisa nek ana wong mati kaya ngono iku diniati. Lek maca Quran iku diniati sing bener. Dihadiahke wong sing mati. Dadi wong mati iki njuk oleh ganjarane maca Quran, oleh berkahe maca Quran. Saya mboten. Muhammadiyah ora mati. Nek ngono iki kadang-kadang sampean ora tak terangke rak ming rono mek rene ming maca diniati. Aja asal-asalan. Dadi nang kene diterangke sang jelas-jelas. Dadi mengenai masalah wong mati wae nggih. Wong mati mek iku rak wis ora diperintah ngrungokke maca. Berarti nek sampean maca Quran nanggon pinggire wong mati ke wong mati oleh ganjaran ora? Ora. Kejaba nek diniati ganjarane diwehke wong mati iku bisa apa? Tekan badan. Tekan. Kok ngono? Ngene. Cukup wong urip maca Fatihah. Panjenengan maca Fatihah kangge kula iku teko. Kula maca Fatihah kanggo panjenengan ya teko. Sing penting ikhlas padha dene Islam. Nggih. Niat ingsun tak maca Fatihah kanggo Pak Suto utawa Mbok Suto. Iki mongko Pak Suto Mbok Suto iki jek urip. Ana jek urip piye? Ya tekan. Cukup isih urip iku ganjarane iso tekan apa maneh wis mati. Lho. Pun paham dereng? Dadi sampean maca Fatihah kali kula. Aku tak maca Fatihah kanggo Pak Moti yo. Alhamdulillah, nggih to nggih. Moti sing urip dipatihai ya ora apa-apa. Tekan apa ora? Ya tekan. Masalah iki krasa utawa ora iki sak karepku. Nggih to? Ning tekan maca Fatihah kanggo wong urip iku tekan. Ngaten nggih? Apa meneh wong? Sebab wong isih urip iku masih bisa mencari pahala. Wong isih urip iku bisa golek ganjaran dhewe iku wae tekan. Apa meneh wong mati sing wis ra iso golek ganjaran iku luweh tekan. Ini secara rasio ngoten. Pun madang mudeng mboten? Pun paham? Iso nerangke? Ya iki mumpoke iki sing jelas paham apa ora? Ora etung kula lali luweh, ngono. Sing penting saiki paham, ngoten nggih. Dadi iki pamene terangke mati wis nerangke ya wis paham. Saiki nang kene iki nang kene sekelingan. Ninggo nek semetu ora sekelingan utang. Utang iki leren lek ngeling-eling nggih. Kabeh wong do ndek utang. Aja nang pengajian ki ora semang mikir-mikir utang. Wis dibebaske mawon nggih. Netral ora semang kelingan utang, eling lek ngaji mawon nggih. Sampun cedha wae nggih. Berarti adzan wae termasuk zikir napa mboten? Nggih. Maca tasbih? Maca falak binas ya iki padha wae wong falak binas ki nyana asmane Gusti Allah. Lah Quran to. Lah niki kalangan ngaten menika termasuk zikir. Tadi zikir ki ora kudu njur eling Gusti Allah tok niku mboten. Termasuk majelis yang menjelaskan halal haram. Nerangke halal haram iki termasuk majelis dzikri. Ora kudu la ilaha illallah ora, dadi relatif umum. Lajeng
mengenai masalah paedai asik dikir-kir anu pernah telu okay. Siji dikrun nafis syarik dikir mentiadakan syarik, syarik itu sekutu dikir sing mentiadakan sekutu contohnya la ilaha illallah iku jegese dikir nahyu syarik mentiadakan syarik mentiadakan sekutu ana meloro isbatun bi ghairi nahyin netepke tanpa mentiadakan menetapkan tanpa mentiadakan nah, contohnya Allah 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 iku jenenge isbat bi ghairi nahyin netepke lafal Allah tanpa ngilangi apa-apa maksudnya ora ngilangi syarik menika mboten aja contohnya apa Allah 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 sing nomor telu dikir bil isyarah tadi dikir nomor no telu dikir napa pertama nahyus nahyus syarike mentiadakan sekutu sinama loro menetapkan dan tidak mentiadakan sekutu contohnya Allah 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 sinama telu bil isyarah hu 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 ngene hu ke asale wa ngoten dadi hu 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 iku jenenge dikir nah dikir kok ana kok ngono iku apa njur wa dzikru anwa salasa dikir kira ya ana sing dikire wong awam ana dikire wong khas nek dikire wong awam la ilaha illallah la ilaha illallah utawa Allah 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 lesane tok tanpa ana ing ati nah iki jenenge zikire wong awam ki ngoten iki wong awam ki wong umum ngoten nggih nah iki zikire wong awam iku ming zikir la ilaha illallah artine apa orang ngerti teko pokoke zikir la ilaha illallah la ilaha nah iki piye zikir kaya ngene iku zikire wong umum ya oleh ganjaran ngoten nggih oleh ganjaran mboten oleh senajan ra ngerti maksude tetep oleh ganjaran anjir ana meneh dikrul khawas dikrul khawas iku dikrul lisan mahudul qalbi dikire lisan kanthi madeping ati dadi dikrul lisan mahudul qalbi bitafakur fi masnuatillah kanthi ngeling-eling ciptaane Allah dadi dikir khawas iku dikir lisan dibarengi elenge ati maring Gusti Allah dadi la ilaha illallah ra ono pangeran kejaba Allah ngono kuwi lho niki nek wong umum kan ora iso ngoten niku nek wong sing khawas iso lisane dikir atine eling iku nah terus termasuk paedah pripun paedah dikir ndak lali wong wis diwaca ayat satu ing wektu dikir dikrumuni malaikat kang melu ana ing majelis dikir dadi ketika dikir la ilaha illallah utawa majelis yang menjelaskan hukum-hukum agama hukum halal hukum haram iki malaikate padha menyelubungi ngerumuni nang majelis menika dikir dibarengi malaikat tadi ngaji katen menika termasuk dikir sebab nerangake hukum-hukum Islam iki malaikate pirang-pirang sing do ngrumuni wonten mriki sinam lorot diparingi rahmat dening Allah terus menerus wong sing gelem dikir wong sing gelem ngaji senajan sinambi ngantuk nah, ngantuk iku tetep diparingi rahmate Gusti Allah ketika ngantuk ya ora diparingi engko nek meleh paringi meneh ngantuk meneh ngempet engko nek melek paringi meneh dadi ngantuk apa ora nah, ngantuk ya bumpet rahmate
Sing nomor telu, wong sing dikir iku nyebut asmane Allah. Dadi wong kang dikir iku asmane disebut-sebut ana ing kalane malaikat, ana ngasane Gusti Allah. Dadi nang kalane malaikat apa nang karane malaikat kae lho, kae dikir nang Gusti Allah, malaikat padha ngomong si Pak Zaid iku dikir nang Gusti Allah. Disebut-sebut malaikat nang kalangane para malaikat iku. Hasil nomor papat, wong dikir ku minangka lelungguan karo Allah. Nah, padahal lelungguan karo Allah itu termasuk luweh mulia mulyaning amal. Jadi wong sing dikir minangka lelungguan karo Gusti Allah. Kulon jenis tau sek dikir la ilaha illallah utawa ngaji-ngaji ini nyebut-nyebut asmane Allah utawa nyebut-nyebut hukum-hukumnya Gusti Allah. Iki padha karo Allah, iki padha karo lelungguan. Kita iki padha karo lelungguan karo Gusti Allah. Senomor 5, zikir iku termasuk bisa ngilangake kerasnya ati. Termasuk madangake ati lan jembarake ati. Wong iku nek akeh zikire nang Allah, wong akeh elingin nang Allah, iku atine dadi ora keras, atine dadi lunak. Lunake atike piye? Gelem nampa pitutur. Maksude niki lho, lunak ing ati, lemesi ati iku gelem nampa pituture wong liya, mau menerima advis orang lain. Orang kok mlebu metu tok. Nek dinasihati utawa dikandani tetep gelem nampa kanthi lega. Iku nek wong sing gelem akeh dikira nang Gusti Allah. Mula sak bisa-bisa nglegake latihan berzikir nang Allah. Dadi supaya apa? Atine lega nampa pituture wong. Dadi nek dikandani utawa diomongi ke ora kok, wah aku ke wong kiai kok diomongi. Cece, gitu. Aku ini jenenge wong sop, wong sombong. Nek diomongi kok, wah aku kiai kok diomongi. Ndak boleh seperti itu. Iki nek nang Quran cara dingendikake rak ngoten. Biasane wong iku nek ana jenenge nang masyarakat moh kepidak layangane. Gimadan. Moh kasur iku nek ana wong jenenge wong, wah aku ki wong pinter dhewe, sak masyarakat paling pinter dhewe aku. Iku biasane wong kaya ngono iku nek salah dieleki ki ra gelem. Akhadzat sul izzah, kesombongane timbul. Bil ismi, dengan membawa dosa. Maksude nek ana wong pimpinan Islam nang masyarakat duwe kesalahan, dielekke wong senajan ngerti dheke salah, tetep bela diri, ora gelem. Moh. Mula nek kiai-kiai ke salah ora ana sing wani ngeleke. Nggih to? Nek sampean masa wani? Oh. Nggih, umume rak rada wani to. Ale wani ki mergo ngopo? Mergo duweni ngelmu. Nek duweni ngelmu ne wani mawon. Mung wae sok ana sing pekewuh. Nggih to? Sok pekewuh mboten? Paham nggih? Umume nek umume wong ki ya umum, nggih. Nek bab dadi pemimpin masyarakat itu biasa nenek salah ragelam diliki jur upama ngerti aku yang ngerti nenek salah mung nenek diliki ragelam bila diri maka wong kiai kok ya mang diliki barang gengsi pencitraan aku ora salah macem-macem kene cara nang Quran. Terus nomor 6, dikir iku bisa ngrasake manese dikir ing ati. Ngene zikir maca la ilaha illallah la ilaha illallah iku bisa ngrasake manise nang ati. Nanging ana syarat, iso ana wong zikir berkali-kali sudah berbulan-bulan justru sudah bertahun-tahun,
Tapi kenapa tidak bisa merasakan manisnya dikir? Ono, wong sing dikir bendino, tapi hurung bisa ngerasake nikmati dikir. Iki apa, faktor apa yang menyebabkan itu? Iki merganing ini, iki sing dadekis urung iso oleh nikmati dikir, manisi dikir, mergo isek karo apa iku hubut dunia. Ngerti mbak Dan? Senenge dunya ki dikurangi. Dadi senenge dunya ki dikurangi. Seneng ya ora jenenge menungsa iki mesti seneng dunya, kurang ana. Nek gelem ngurangi seneng dunya, zikir ki iso nikmat. La ilaha illallah, la ilaha illallah iso nikmat. Hancur nikmate zikir kaya ngene iki ora iso dirasake. Ning ora iso diterangke. Nikmate dikir iku ilmu dzauqi, ilmu perasaan. Diterangke ndak bisa, sapa wae wong pinter kaya apa ora iso nerangke nikmate dikir kaya apa. Sebab itu ilmu perasaan. Dadi dikir iku bisa dinikmati, bisa iso ngrasake manise dikir kanggone wong sing wis ngurangi jeneng donya. Ah niki lho. Angger saiki aku kepengin dikir sing iso nikmat iso oleh manise dikir kurang ana lek seneng donya. Nyambut gawe tetap nyambut gawe. Aja kumantil. Nek kumantil iku sing dadekke ora iso oleh nikmate dikir. Kapan nikmate dikir? Tidak bisa diterangkan. Sebab itu ilmu dzauqi, ilmu perasaan. Apa dekaro wong bojo kumpul bojo piye kumpul bojoke enak enak coba terangke iso saged iso terangke Bu rai saka yang apa jajar mboten saged dikirke kaya ngono iku nikmat dikir nikmat nek wis iso ngrasake kaya ngapa nikmati dikir tidak bisa dijelaskan. Sebab itu ilmu perasaan. Jajal iki anggere dunya iki dikurangi sekosidik sithik. Lek seneng iki kumandhil iki kurangi iso-iso ngrasake nikmate dikir. Terus dikir iku bisa nyelametake siksane Allah. Mula nang kene hadis ora ana kalimat sing luwih bisa nyelametke siksane Allah kejaba dikir. Wong sing okeh dikire insyaallah okeh slamete saking siksane Allah. Nah, dadi niki mung gampang to la ilaha illallah la ilaha illallah utawa Allah Allah Allah. Wong sakmenike arep do mudhar kabeh. Aja kok muni mati mengelike pati wah mari lemes aku. Nek muni urip ora ana kemauan dadine. Wes anggar ngaji anggar mukti wis males. Ngopo masale? Wah, santrange mati wis ora ana gairah. Apa ora iso ana gairah hidup? Cita-citane lembek. Nah, aja ngono. Eling pati iku justru untuk menambah keyakinan kita. Untuk apa? Supaya lek ndonga kuwi ben mandi, ngene lho. Ane oke ilinge pati ra akhire dadi napa? Ora gemam biar apa-apa ra eling porno-porno ilinge mung mati karo Gusti Allah. Iku nak mandi dungane. Sing nomor 8 lelungguhan ing masjid dikir iku nutupi sak juta saking lelungguhan kang ala. Dadi lelungguhan ing majelis dikir jagong ana majelis dikir iku nutupi sak juta saking lelungguhan ala kang dilakoni wong mukmin. Iki iso nutupi eleke. Ora ngoten nggih? Mulane akeh dikire insyaallah karo Gusti Allah elek-elek ditutup. Kira-kira wis tau do nglakoni ala apa durung? Ya wis kabeh ngono. Mulane aku yang ngajake ngajak niku napa jenenge? Ngejak latihan dikir
Man aktsara dzikrullah faqad bara'a minan nifaq. Wong sing akeh dikire iku bebas saking munafik. Munafik iki munafik ngerti mboten munafik ngerti nggih? Taharallahu qalbahu min barakat dzikril anafik saril tilalatan ala mahabbatin. Fa innamal habasyan aktsara min dzikri. Dadi okeh dikire wong sik okeh elinge nang Gusti Allah iku termasuk bebasake wong dadi bebasake munafik. Dadi ana hadis nang dikaken laisa ala ahli la ilaha illallah wahsyah fil maut wala fil kubur wala fil nusyur. Wong sing ahli dikir la ilaha illallah iku tidak ada kesedihan atau kesusahan ketika mati, ketika di dalam kubur, ketika bangkit dari kubur. Pun cetok wong sing ahli dzikir ora kok ahli maca dzikir, orang ahli dzikir. Engko tak terangke. Ahli dzikir itu bagaimana toh? Ahli dzikir itu maksudnya lek dzikir bener. Ora la ilaha illallah tapi la ilaha illallah. Ora semang banter-banter rapopo, alon-alon rapopo. Sepisan lek dzikir ucapane bener. Pidone ikhlas. Lek ikhlase dzikir piye? Leren lek maksiat. Mudeng ngoten. Ha iki. Ora kok anggar wong ahli dzikir mesti selamat saka siksaan Gusti Allah mangkirin. Mula tak terangke laisa la ahli la ilaha illallah wahsyah fil maut. Ora ana wong ahli dzikir la ilaha illallah sedih ketika mati, susah ketika di dalam kubur, sedih ketika bangkit dari kubur. Tiga macam. Mongko titenane wong iku kapan nang kuburan ana siksa lebar saka kuburan banyak siksaan. Dadi selamat orane nang kuburan iku. Angger nang kuburan kok wis ra ana siksa, tidak ada siksa, bangkit saka kuburan iki ora ana apa-apa. Insya Allah kepenak. Nanging nek nang kuburan iki ana siksa, takoni marah buka wis ra mudeng. Maro buka buah ra ngerti. As godo karo malaikat mungkar nakir. Ana dibodhem nang kuburan piye? Isine nang kuburan engko bangkit saka kubur luweh gedhe siksane. Iki nak ngerti. Wila kula tetap senajan ngaji tetap ngelike pati, khususe ngelike awakku dhewe, nggih? Umat datang penjengan sedaya. Tadi ngaji karo mukti ki ora kemeng golek doa. Aku ora iso kon golek donya ora iso. Wis ngejak panjenengan supaya selamat nang ngersane Gusti Allah, ora ana siksa, nggih. Dadi kula ngewu ahli swarga kabeh ora ngalami siksa apa-apa. Allahumma amin. Kira-kira saged mboten? Dadi syaraté loro tok, nggih. Bisane nang kubur ora ana siksa, ketika mati ya ora sedih, tangis kok kubur ya ora ana siksa. Iki nek pancen ahli dzikir, ahli lho. Sing dikarepke ahli dzikir terus mudi. Lek dzikir bener, ngoten nggih. Ora usah banter-banter gak apa-apa, sithik-sithik la ilaha illallah. Alon-alon mboten napa-napa, sing penting ikhlas. Lah ikhlase piye? Nek wis kulino dzikir, leren lek maksiat. Iki sing abot. Apa mboten? Awren apa abot? Wong ora nggawa kok. Ya Allah. Senajan kaya ngoten kita kabeh kul tetep ndonga nggih. Kula keluarga lan panjenengan sedaya tetep tak dongake muga-muga tetep iman lan Islam. Dadi golongan ahli swarga kabeh. Nek aku nerangke mati ngene iki aja sok lali. Nggih. Engko tur nang memang kelingan mati wae ora gelem nyambut gawe. Aku malah stres.
mati yo mati nyambut gawe yo tetep napa nyambut gawe. Nah, pupung jewer iki kita nyambut gawe yo ibadah. Dadi nek ngerti ngenten. Nang donya iku kudu duweni pedoman. Pedoman hidup harus mempunyai konsep hidup nang donya iku. Untuk apa? Mengabdi kepada Allah. Dasar urip apa? Al-Qur'anul Karim. Kudu duweni guru. Sapa sing dianggap guru panjenengan iki kudu. Mereka apa? Guru iku besok guru sing apik lho. Iso nulung karo murid. Guru-guru iku sok nalika ana ing jasar jembatan antara maqibul insan lil jannah antarane padang mahsyar dan surga itu nanti kan ada jembatan. Wape wong dong lurus kape podong ngambah. Terus dikatakan oleh Allah, kibli alimin, hei wong alim, hei wong sing duwen murid, kib mandekowe ojok susu mangkat urusono anak buahmu, murid-muridmu senajan akeh sing ana ing lintang-lintang nang langit. Iki wong ngalim sing ngamalke ngelmune iki besok iso nulung karo murid-muride. Senajan murid-murid mau iki sedonan neraka iso ditulungi. Mergo apa? Ikilah berkah wong ngalim sing ngamalke ilmune. Nah iki pentinge dadi wong salih. Nggih. Mula nek kepengin dadi wong salih utawa salihah supaya gelem ngaji lan ngamalke. Ora mung wong alim temawon, para nabi iso nyapati, para syuhada bisa. Wong alim bisa. Wong alim ya ora asal ngalim mawon, ngalim kalim sembrono ya ora iso. Ngerti mboten? Wong alim kok sembrono, mbumbuan. Wong alim sembrono iki piye? Wong alim sing ora ngamalke ilmune. Senajan anak buahe murid-murid iki do sembrono insyaallah mergo gurune ora sembrono iki murid-muride iso malah dadi wong sing apik. Amin. Sekolah sithik, sekolah sithik. Mergo apa? Ketularan gurune. Ra ngaten. Mula pentinge duweni guru ki nang donya ki kaya ngoten niku. Sopir iku ya sing genah. Sopir ki ya sing alus. Aneh sopir le nyopir mobil kok bedigasan. Ayo kon jungkel laren. Aneh jungkel nang jurang ki kira-kira bisa tok apa karo sopire? Sak penumpange to? Lah iya, ipate ra sampe numpak bis. Supire ana. Nah saiki nek sing nyopir iku ugal-ugalan. Akhirnya mlebu jurang. Sing mlebu jurang ki bisa apa karo penumpange? Nah iku. Sak bisa-bisa nek duwe guru utawa kiai ke sing wirai. Wirai ki piye to? Wirai ki ngrekso barang haram. Dadi nek di guru utawa kiai kuwi sak bisa-bisa sing wirai niki cara pengendikane Syekh Mas Duki kula isih kelingan. Guru kula Syekh Mas Duki Al-Asimi niku nang ngendika sak ngeten. Guru niku arep ora pate pinter apa-apa. Sing penting wirai. Ha kok ngono? Nggih, tangan-tangan bener juga. Pinter nek bler ya ora manfaat. Nggih to? Pinter ning bler ora manfaat ngelmune. Senajan ora patek pinter ning gelem wirai iso ngrekso barang haram, tetep insyaallah iso aman. Kula isih kelingan pengendikane guru kula Syekh Mas Duki Al-Asimi. Panjen niku andalan pegangan kula. Syekh Mas Duki sok ngaten menika. Mula sok sering-sering ngendika ngaten. Dadi wong niku aja sok seneng terkenal. Ampun sok seneng terkenal.
niku saya Mas Duki ngaten menika. Aku ngono. Ha ngopo ora oleh terkenal ge. Aku jenenge mungkin ngaji nggih. Iki saya Mas Duki ngendika kok ngono to? Nek isa bisa-bisa aja seneng terkenal. Tak rungokke mawon. Jek ngopo nek ora oleh. Mergo nek seneng terkenal iku angel ngibadah ikhlaske angel. Oh, pancen iya. Masalah sampean kok diterkenalke wong mergo ngelmune iku ora masalah. Sing penting pribadine sampean aja seneng terkenal. Ngerti nggih? Ana wong sing ora seneng terkenal tapi memang dikenalkan oleh masyarakat, itu enggak masalah. Sing penting pribadine wong aja sok seneng terkenal. Iki nek cara agama. Lah nek cara donya, wah, apa sing terkenal? Nggih, mboten? Mulane agama karo donya beda, mboten? Beda. Aduh. Nah, mulane iki aku ngaji-ngaji babakan agama kok. Dadi niki kula mengajine mengen masalah ngaji mawon. Ora arep ngomongke masalah engko arep noblos apa ora. Pokoke pesenku wis cukup. Pesanku mengkaro masyarakat supaya sing tenang, tenang-tenang mawon nggih. Ora usah werna-werna. Dadi sampe ana wong sing ngaji rene ning ngrungokke engko mok dikarep ngomong apa ana terus. Nek ora diniati ngaji ora oleh ganjaran. Wis tak ikrarke wae, mok dikarep ora ngejak apa-apa nang werna-werna ke ora. Nek teko rene teko ngaji mawon insyaallah oleh ganjaran nggih. Nek teko niteri mau dikare ngaji apa engko ngomong apa engko tak laporke bosku. Nah, engko malah ora oleh ganjaran. Saliki wong yakin ana. Aja kok meniro ana. Mung aku arep ora tak ceploski. Tetep ngaji mawon insyaallah tetep ana nggih. Dari sampan pembawa ngaji kali kalau sudah lillah kemauan gih, insya Allah diparingi tentrem kabeh, jadi kulang ahli swarga kabeh. Mula sampean kudu duweni pedoman, ngerti nggih? Pedoman urip Al Quranul Karim kudu duweni napa guru. Nah gurune sampan sapa terserah sampean, areng karo sapa-sapa monggo. Nek aku mau ngeleki cara pengendikane Syekh Mas Duki niku. Guru ki ora patek pinter apa-apa, sing penting wirai. Ngertos ta nggih? Wirai ki apa ta mukti? Ngedohi barang haram. Ane sing ora wirai, aku ya jenenge ora ngedohi barang haram. Wal-wal kedewal asal krakal duntal, aku jenenge ora wirai. Ngertos? Wirai termasuk apa? Ngrekso barang haram. Upama ana kiai terus dikeki karo duit negara wis njaluk ngapura wae ora usah diwehke ya iki termasuk wirai ngoten ha kok ngono lah iya duit negara iki ra werna-werna to ana duit haram ana duit halal campur dadi siji ra ngoten to ha iki nek sing kiai sing wirai ora gelem nampa duit negara. Ngertos? Kok do meneng wae iki? Duit nang negara niku rak werna-werna to? Duit nang bank? Duit nang bank iku rak werna-werna. Kumpulane duit nang negara iki nang bank. Lah campur ana halal ana haram ana halal ana haram subhat campur dadi siji. Nah mula duit saka bank iku ngati-ati. Wah mending ngati-ati ki piye kowe. Duit nang jero bank iku ana sing haram ana sing halal campur dadi berarti jenenge apa? Subhat napa? Nah, halal haram dadi siji kejenenge napa? Nah, subhat ki nek cara jawane gurung jelas halale gurung jelas. Contoh ana duit cerik receh 1000 rupiah. 1000 rupiah rak siji nggih. Pengke 10 ana pira?
dekeke nang trempolong utawa nang muk apa jenenge celengan rasemah dititeni dek siji 1000 ana pira 10 ora usah dititeni sing siji 1000 niki le nyambut gawe sing siji ne meneh le nyopet siji ne meneh le nyolong dadi iki sak cerik apa senang celengan iki warna-warna ana sing halal ana sing haram dadi siji iku jenenge barang sop nah, mergo apa gurung jelas halale harame kejapane sing 1000 iku wis diketiteni iki 1000 iki mergo le nyambut gawe halal njus sing iki duit pajak pajak apa padhek lonte padane ngono haram ya to upama ha iki ngene iki dadi nang trempolo nang muk iku ana halal ana haram dadi siji lah duit nang bank kok ngono kuwi nek arep ngerti wis mudeng aning wong ku pegawe-pegawe ke pejabat-pejabat de bayaran nang bank ah mulai rungokke sik aja terus mulai nek terus mulai kok moti wakil nerangke ora trap apa kurang sempurna. Imam Asy-Syafi'i punya kaidah. Al-amru idza daqa ittasa'a. Sesuatu itu kalau sudah sempit akan menjadi luas. Lah, duit-duit nalika ana ing bank haram karo halal, campur dadi siji. Pajak lonte, pajak pasar, pajak omah, pajak apa-apa. Kuapek, minuman keras. Kok ngene haram kabeh. Iki nang jero bank. Lah ketika uang itu diberikan kepada orang yang berhak menerima upamane ana pegawai negeri pensiunan bayaran. Nyapa Haji Padang bayarane? Oh, nggih. Terima. Ketika menerima itu sudah halal. Ning nalika nang jero bank iku isih haram mergo sub. Lah subhat itu termasuk haram. Mengko nek wis dikekke, nyo iki Pak Haji Padang iki apa jenenge bayaranmu mergo sebagai bisara atau bebungah lek sampean wis tau dadi pegawai negeri. Ki. Dadi nang jero iki nang jero bank iku masih haram mergo sub. Nah, nek wis diwehke wong sing berhak menerima wis dadi napa? Halal. Wis mudeng iso nerangke sampean? Ngono iku. Dadi ngajike sing tuntas aja ngomongke duit nang banke haram. Duit nang bank haram, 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 haram. Ha saiki bayarane iki yo piye? Repot kaya ngono iki, mesti janggal. Nggih mboten? Nek kaya ngene al-amru idza daqa itasa. Sesuatu masih di dalam apa itu bank itu masih dalam keadaan sempit. Kalau sudah diberikan orang itu namanya sudah luas. Mudeng? Ketika nang jero bank isih haram, nek wis neke wong sing berak menerima dadi napa? Mun paham. Nah, iki wong aku yo jane rang ngrembug kuwi kok. Wah, iki malah nggih ngrembug zikir tok. Iki sing tasbih melak durung ama kelewat-kelewat wae masyaallah. Kula niki lek ngaji angel. Angele pripun? Nek direncana angel. Aku yo ora rencana piye pokoke iki tak rencana. Nek wis maca ngene iki terus gandeng-gandeng-gandeng ana buntu-buntute terus mawon. Ha iki nek kowe kula kok merkon ngaji kon maca kiye kon rangke iki aku ora iso. Entek acarane. Ane ngaji tuh kok ngene bebas, sampe tekan kok sore iso. Mergo apa? Tidak habis, ilmunya itu tidak habis, datang terus. Mergo apa? Mengalir terus. Nah saiki upama kula kok ngaji kok mriki, Pak mangke sampean kedan rangke ngene iki, wah aja ngapura aja ngundang aku. Aku ora iso, ngaji kok dikon muni ngono, sak karepku. Dadi aku ngaji sak karepku, masa iki tanggung jawab aku kok. Apa-apa padene aku nerangke NU, tanggung jawab aku arep ngopo? Aku ora dikon sapa-sapa. Nerangke koyo ngene iku urusanku dhewe. Ngerti saya nggih? Jadi aja salah paham, aku digelembok sapa, dampingi sapa, tidak ada. Karena Allah.
Dadi sing gerake sapa? Ya sudah, berarti saya itu bicara itu keras atau tidak itu karena Allah. Ora kok dikonsi engko tak muni ngene muni wah ya ora iso. Ana engko mangan jantelok iso, engko mangan jan bayem iso. Nek ngaji kok dibarai niku lho. Pak mangke sampan ngaji nerangke niki. Wis njung ngapura, rasa ngundang aku. Taek-taek. Ora iso aku nek kon ngene. Nek teko Pak monggo jeneng ngaji. Nggih. Insyaallah sak isane, sak metune, pira-pira luweh, metu apa wae luweh. Nggih ta? Niku mau kon. Dadi nang ngriki niki nek ngaji ngoten niku. Sing ngebejo wae, ana sing kepruk ya luweh, ora ya luweh. Dadi menak ridho bi syai, ridho bi ma yatawalla duminu. Ridho ngaji nang nggon muti, ridho diringso. Nah ngono wae. Nggih paten. Ngaji koyo ngene iki rumangsane mingane sampean, ora muti ge kena terus. Angger nerangkit bab dosa kena terus. Aku yo nglakoni dosa. Ora kok mung sampean tok. Dadi niki ngaji niki muga-muga mangpangat tekan akhirat nggih. Insyaallah senajan ing goko nang dinggon nang papan dinggon iki kuwabeh bumi sing dilungguhi sampean dadi saksi. Sampe teng mriki dadi saksi iku sing nang ngisor nang jonjoba nang ngisor wit nang ngisor gedhang ngisor manggis sang apa-apa iki kuwabeh dadi saksi. Ya Allah niki lho kula dijakungi kali niki muga-muga diampuni dosane. Allahumma amin. Iki lah mung wae sing nrimo nggih panjang kahane kahanan kaya ngene nggone iki penyeramat sanane nang sorwet ya luweh nang sorwet gedang ya luweh insyaallah tetep oleh berkah Gusti Allah insyaallah ilmu yang diparingi nabi nggih dadi ahli swarga kabeh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Subhanallah walhamdulillah Astaghfirullah wa atubu ilaik la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Subhanallah walhamdulillah Astaghfirullah wa atubu ilaik. Nah terus kese nggih. Ana takon ngeten. Pados pundi hukume wong ajeng sedekah? Ajeng sedekah gaweke bangunan musala. Ning sampean kudu noblos iki. Ya nek panjenengan sedekah ya teko sedekah mawon ras mang kei syarat-syarat. Anjo kira-kira hukume piye kok ngene iku? Mekruh kaya ngene iku. Ora perlu. Dadi nek arep sedekah monggo sedekah. Arep gaweke musala monggo. Nek ana pangarep-arep pokoke aku arep sedekah karo masyarakat kene yaiku gawe musala ning syarate noblos iki. Itu enggak jadi seperti itu. Mula napi pi, nyar sedekah silakan sedekah ras mengono pamrih apa-apa. Pokoke aku njuk tulung iki supaya dan oplos gambar iki engko aku tak aweh iki kanggo musala. Dadi ora perlu kaya ngono iku. Nek arep sedekah teko sedekah wis lilah krana Allah insyaallah ganjaran. Nek mangono karep engko noblos iki ya le sedekah iki ora ana ikhlasi. Dadi sing digoleki iki ikhlas. Ngamal apa wae nek ora ana ikhlas ora oleh ganjaran. Mpun paham nggih? Senajan ngamale sithik mung sithik tok ning lega ikhlas lillahi taala oleh ganjaran gedhe. Apa meneh kok akeh, nggih to? Utamakan ikhlas itu di mana saja. Mau beramal, mau sedekah dengan siapapun saja, sing penting ikhlas. Ikhlas karena Allah oleh ganjaran. Rasmang porem-poreman.
Wah, iki nek orang ngene iki njuk aku ora menang. Ya ora menang piye, terserah kono arep sedekah apa ora. Nggih to? Sedekah kok mandi embel-embeli. Aku tak gawe iki musolane supaya noplos aku ya, ya ora oleh apa-apa ya. Oleh ya ndalpok iku. Ngerti ndalpok? Sandal kerupuk. Ora oleh apa-apa, nggih. Pun mudeng. Lah iki ora pengin tak terangke, iki ana sing takon kono ya tak terangke. Sing takon saiki ya iso sesuk tak jawab wong wektune entek, nggih. Monggo para bapak sapa ibu jeneng sedaya nggih, muga-muga paringi berkah kabeh, paringi ilmu sing nabi manfaat nggih, dados golongan ahli swarga sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik. Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, asyraqal badrul alaina sederek-sederek kita wonten ing Palestina nggih. Dadi muga-muga keparing selamat kabeh khusus ikhwanina utawa dulur-dulur kita wong Islam muga-muga paring sabar nggih. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma ighfir lana dhunubana wa masyaikhina min jami' mal haqqun 'alaina wa min jami' al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya ayyuhal ummah al amanat. Allahumma ya Allah kita
kita nyuwun dhateng panjenengan. Kita jamaah pengaosan menika paring ana pangapunten dosanipun, pun tetep iman Islamipun, paring ana manfaat ilmunipun, paring ana berkah rezekinipun, paring ana berkah yuswanipun, paring ana tentrem keluarganipun, tetes golongan alis toyo, tetes golongan alisais toyo, tetes golongan alisais toyo. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan para alim ulama waketo bersatu padu negakaken agami panjenengan li'i kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan mugi negari kita Indonesia kula paringana aman tentrem ayem masyarakatipun sedaya pejabat pemerintahipun so aparatipun paringana pitedhas sedaya. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan tiang-tiang kang ngaos kalian kula paringana gampir rezekinipun, paringana gampir rezekinipun ingkang halalan thayyibah, paringana tentrem sedaya, paringana bejo donya akhirat dados golongan ahli swarga sedaya, dados golongan ahli swarga sedaya ingkang pun ridani panjenengan, paringana sukses cita-citanipun, paringana sukses cita-citanipun, paringana sukses cita-citanipun. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma absad wa tijabarin kuharik wa misuranti wa tati nasrik wa bi ghairati kulandi harumatik wa mihimat kalimatum ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya sami ya qari mujib, ya sari ya mundaqim, ya syadid al-bashi, ya jabar ya qari ya malak jababirah wa la ya'dumu alih hadak muntamardah minal muruki wal akashirah minta cendak edha mengkabdana fi nahri wa makurman ka rabbina aidan alih wa khubran al-hapar al-bakan fiha wa manna suman sahabat kita hidak ujaru yasin musakan fiha masiran ladaiha. Allahumma ya Allah, Allahumma hasil adab alihim, Allahumma adab alihim, salin alim ajalan yang mati fadab, salin alim ajalan yang mati fadab, salin alim ajalan yang mati fadab. Allahumma badin syamlahum farik jamahum, badin syamlahum farik jamahum. Allahumma fulah dan Allah maklad dan wajalida irada alaihim sadab alaihim. Allahumma ikhwana, Allahumma ansur ikhwana dan muslimin, Allahumma ansur ikhwana dan muslimin, Allahumma ansur wahana muslimin alladzina fi Palestin. Allahumma ahlikil kafarta wa dhalimin, Allahumma ahlikil kafarta wa dhalimin, Allahumma ahlikil fatwa wa dhalimin, Allahumma ahlikil kafarta wa dhalimin. Ya Allah, ya Malik as-samawati, ya dzal jalali wal ikram, ahlikil kafarta wa dhalimin, ahlikil kafarta wa dhalimin, ahlikil kafarta wal musyrikin bi adlikal adim, bi adlikal adim, bi adlikal adim. Rabbana atina fid dunya hasanah wal akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina wasallam walhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya mannan ya qadimal ihsan bahru judik man yanjud lana bil ghufran ya hannan ya mannan bahru judik man yan.